kudu guling. Kang Mas. Lanjut. Kondi meng. Wo selawat sanggonku. Mas yo tanganmu ra teko ngrangkul aku. Tapi aku panggah menyesuaikan diri, Mas. Aku tahu diri. Pasti lho. Selamat malam, Sugeng Dalu. Selamat malam Mbak Mary. Kok iso pas ya aku ngrasani Mbak Mary langsung muncul kok kono. Wah. Lah jenengan kalih kula kan sampun wonten chemistry. Chemistry. Nggih. Heeh, jan mangan kobis enak sekali. Napa niku? Sinden laris ora kaya Mbak Mary. Amin aja ngono to, Mas. Sewengi iso ngladeni loro iki nek ora wong ampuh ya ora ono. Kadang nggih numpak ping 3 kula. Kuwi jane apa? Nyuwun pangapunten iki wau ora dirandang. Ora apa-apa, Mbak. Mboten Nyuwun napa-napa. pangapunten sedaya kemawon kagem Ibu Kepala Desel. Kepala desa kok kepala desel. Tapi nggih gadah desel. Oh iya. Nyuwun pangapunten iki wau ora dirandang. Nggih. Tasik nderek ngecor. Niku lho. Apa? Radosan. Ulah sinden kok ngecor dalan lho kok. Sambi kok, Mas. Niki wau napa ngentosi kula? Ha iya no. Sinden Mary kaya ngopo to potongane kan ngono. Niki live streaming nggih. Oh nggih no, live streaming siaran Nyuwun langsung. pangapunten kagem hater-haternya Mary. Ada apa hater-hater iki? Hater-hater orang yang setia Wah, iya. mengikuti Mary. Oh Ngono lho, iya, Mas. nggih. Dia sebenarnya yang mengagumi Mary tapi dengan cara-cara mengkritik yang baik ngono lho. Yo ngono to Mas, aku yo kudu legawa. Saman roh to nek nggonku ki jembar ati. Oh iya. Sugeng dalu kemawon kagem Bapak saha Ibu ingkang rawuh. Niki hajatipun menapa? Sunatan. Oh, Khitanan. Nggih menika Dik Alan Dwi Susanto. Dik Alan, mugi-mugi dadosa putra ingkang beneh. Manut karo wong tuane, sekolah sing pinter. Agamane sing pinter. Amin. Kelas pinten ta niki? Lah kula niku kula dereng ndungkap niku. Kelas pinten Adik Alan? SMA, kuliah. Kuliah lagi sunat. Kelas 6. Oh, kelas 6. Masa kuliah lagi sunat ora wis kotot. Wah sampeyan nggih. Niki wau monggo sinambi rabi dedaharan bapak-bapak, adik-adik, mas-mas ki sing maem sate hati-hati aja kakeh, kolesterol asam urat. Niki lakonipun menapa niki wau? Banjaran Anoman. Pun lahir napa direng? Lho wis mau sore. Lah bidane sapa aku lagi teko? Lah bidane mana bidan kethek apa enek ya? Wonten. Aku lho yo duwe anak-anakan kethek. Lho, sapa ya? Engko lak roh dhewe. Oh iya iya. Nggih, kalih minangkani pamundutan saking penggemar setia Dik Akbar. Amin. Nah. Dalang sing bagus, dalang bertalenta, dalang berprestasinya nganjuk punya. Mau ana sing nyuwun lewung iki ana meneh permintaan. Nggih. Tak wacane sik ya, Mbak. Nggih, jenengan maca. Mbah Wandi, Kecamatan Gondrang. Nyuwun tembang setunggal gubuk asmara angka 2, podang kuning angka 3 tembang kangen. Nggih. Tembang menika katur Ibu Eni kepala desel, kepala desa malah melu-melu kowe aku. Kalih perangkat desa Karangsemi lan kagem Bu Waranggono Parsinem. Waduh. Lah niki bintangnya Jawa. Ternyata ada yang menggemari. Sak menika sinden napa niku panutan. Nggih, estu lho niki Ibu Parsinem niki mboten. Sugeng makarya. Jenengan wayu Ibu ndamel ireng nah. Tenang. Sesuk lipstike wedon abang kok bar mangan ari-ari bayi. Tapi cantik jenengan cantik. Auranya keluar auranya. Aura. Iki sinambi minangkani pamundhut sampeyan nek ijen sayur tanpa garam. Kudu ana pendampinge. Sampeyan piye? Darah tinggi kok Mas dadi gak patek nggih uyah.
Oh. Sik Banjaran Anoman ki ning Karangsemi. Sampeyan jare duwe anakan ketheke sapa lho jane? Engko lak roh sampai dalane rusak kok ngetokno kuwi. Iya. Ya celukan to, Dalane celukan. Karangsemi niku lho. Celukan. Misal anakan ketheke kaya apa pengen roh aku. Dahne yo biyen nek ngetokno ki. Anakan ketheke cemong lho. Kayak apa jajal? Ayo, sayang. Pendampingi Mbak Mary apa ki? Serampat apa ki? Ya sing pantes kanggo kethek lho. Apa? Kula nggih anake kethek nggih. Tenang sing tenang. Lerekane jenengan benakne, Pak. Wis. Serampat yuk. Monggo. Matur nuwun. Anakku sing Pak. bagus dhewe ayahmu ya wis ngadeg ning kene lho. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Kaya nusul ngono. Bisa nyambut gawene. Nggih. Niki napa Pak badhe napa niki? Bapak pripun, Bapak? Oh, ngoten. Oh, nggih. Oh, nggih. Siap. Mirsani ring andhap mawon kalih nggih. Matur sembah nuwun sampun kelareng beksa nggih, Bapak. Nggih. Saman tulungi, Mas. Mas Joko saman tulungi. Apresiasi ya. Apresiasi banget. Lha iki piye iki? Sapa? Lah iki to lakone bengi iki. Sapa? Banjaran Anoman ya ta, Mas? Heeh. Iso Anoman. Lha apa? Anilo. Piye, Mas? Nyemone. Kira-kira pendampinge meng ning banner wis di anu to Mbak Mary dijejerne karo iki. Iya. Gambar iki. Kaya mboke karo anake. Ya ora apa-apa ta. Bocahe bagus jogete apik. Heeh. Ki cara Anoman sing kuwi lho, stunting. Kok stunting. Kok stunting. Anoman stunting. Salaman sik to, salaman sik. Kowe iki urung salaman mau karo mbokmu kok iso. Nyapa? Apa kok? Apa? Cuwilik. Apane lho kaya. Ki berarti nek ku nimbale ki Mas Dik apa ayah? Ayah. Wah. Ayah Victor. Iya, Mama. Gimana punya kabar sini? Iki sowan dateng dalemipun Ibu Kepala Desa Karangsemi. Nggih. Ngaturaken matur sembah nuwun Nggih, sampun matur sembah nimbali nuwun. rombonganipun Astabrata Astabrata Group. Group. Sampun dipun Jan. caosi ingkang marem-marem sedaya lengkap. Sugane komplit. Matur sembah nuwun Ibu Kepala Desa. Nggih, matur sembah nuwun. Wes saiki arep nyapa? Ya piye kono nonton wayang to iki acarane wayangan kok. Piye to? Wong ngono. Iya, Anu minangkane pamundutan ya Mas ya. Yo, nggih. Sing Tuduhno. cocok duduhno tekmu kebisananmu adoh-adoh saka kulon. Sampeyan niki elek-elek nggih dalang, Bu. Weh. Iya ta, Mas? Nggih, Dalang piye? sakmene iki jek kotake nek jejeg lho piye jajali. Ya kotake nganggo kotak jajan to. Tak jajan kok. Kertas minyak. Pamundutane niki mau menapa Pamundutane. mawon? Wah saderenge minangkane sing saking Mbak Wandi niki mau sing campur sari sore wau nemen kalih liwung. Liwung. Piye Mas? Pomone lewong sampean bawanine piye? Heeh, masuk kuwi. Masuk, pokoke pelok wis engko Pelok. mesti langsung mlebu dhewe. Tunjukkan kebisaanmu. Tunjukkan Mas. Ya. Senajan cilik ning suarane gedhe. Mosok cilik sakmene. Cilik delokan Ya. kaya ngono kuwi. Piye Mas, kene lungguh apa ngadeg? Manut jengking ya kena. Aku tak lungguh sampean ngadeg ya. Ya. Tenan depe ben imbang. Ben Kene imbang. iki yo kangelan to Mas aku. Ngene lho, pomone arep nyayang-nyayang lho, pomone arep memeluk kan yo gak iso Ndak, lah. Aku enak. lungguh sampean ngadeg. Lah ya, kene kan pas. Kene sayang kene. Aja lungguh ngadeg kae. Ya, jan. Waduh. Buatan. Iki tok-tok mene ning pinggir jurang ya. Mas. Kok jurang kok. Lah wong jenenge pacaran ngono ka lho. Yo. Kafe. Iki Yo. tak wong ngirit kok sok. Ya wis saenake ya jurang ra apa-apa. Malah kelulu anu jelungup malahan. jelungup nyebar Aku gandrungan Mas. Ya tak. Mumpung live iki Mas. Iya. Jan Ben kaya dipersani bapak ibu mas-mas mbak sing ning dalem ben cemburu. Ben digosipno awake dhewe Mas. Gosipne apa? Ya awake dhewe enek duwe rasa ngono Rasa ya Mas. ikatan. Jan apa ya gelem. Sapa? Ora apa-apa,
aku Mas karo sapa ae sembarang Masa? sepenting sampean tresno tenan lahir batin karo aku lho Mas. Senadyan to bentukmu ngono kuwi tapi sampean tulus. Lho, ndak enak to. lha lah piye to wong jenenge tresno ki ora mandang fisik lho Mas. Iya, ning kok bentukmu ngono Ya lho. ya rupamu ngono kuwi aku yo. Aduh, rupamu dhewe kuwi. Iki disoting lek live streaming wah jan koyo anak-anak kethek karo beruk. Lho sampean rong roh-rohku lho Mas. Waduh. Lah jere bro. Ya Oh, bro, iya. iya. Nah aku gandrungan Mas. Tembang sing pas kanggo aku. Adeh. Yo, iki lak ae dhewe lak suwe ora ketemu to. Iya, sampean ning ndi ae to Mas? Alah Daud. Kayak potongan samerkin Daud yo ketut ning dut. Kelelep. Kelelepan. Nang digandrung Mas. Ndang coba. Bu Lurah ben cemburu. Iya. Wah, Bu Lurah karo Pak Lurah. ngene iki yo Pak Lurah karo Bu Lurah apa iso? Lah iya, engko lak pengen. Pengen. Ayo Mas gandrungan aku. Iya ya apa Kene to Mas tipe ngene lho, nang ngene lho. Sing wedok ngetek kan iki. Ngetek kan. Aku ki ngekeki kode sampean soalnya sampean ki gak patek pekar. Ora patek pekane pekok. Ayo Mas. Iya. Ya. Sing apik lho Mas. Iya. Ki awake dhewe ketok kemah ya Mas, kemah. Kemah karo nggo pancing ora apa-apa. Ya. Ya. Kangenku tanpa umpama. Napa leres jenengan kangen kalih kula to Kang Mas? Iya to. Kang Mas aku jadi terharu. Kok lah modele. Tapi sampean seneng tenan to karo aku. Iya, aku seneng banget lho. Jan iki. Sampean tulus ya Mas Kang. Tulus banget tenan. Duduk dalang tulus ta. Nek tulus berarti kudu nyanyi anu Taman Juruk. Taman Juruk. Terus Mung sliramu kang dadi telenging ati. sing wedok gedhe sing lanang sakmono ki carane piye ya? Oh jenenge jodoh ki piye-piye ya panggah Panggah pas. Kaya Pak Dalang ya karo gandengane ngono kae sampai viral awake dhewe gawe sing spiral. Atrah. Viral tok wae. Spirali kabeh lho. Sing menggak-menggak kuwi lho. Iya, Senadyan to enek alangan apa ae tapi sampean tetep tresno ta. Tresno, aku tresno banget karo kowe wis to. Apapun halangannya tak labas. Tenan. Jajal lu gua kaya apa-apa. Allah. Kang Mas benakno susukku ceblok. Oh, boyo. Benakno pasno Mas lebokno sing pas. Anu to iki dipasang ning cengel to iki. Kok isane cekak ya aja ngono wong jenenge arep dadi bojone Sindian ya kudune apal lho Mas ngene-ngene iki. Ning ndi to? Mbok kira aku sundel kok ya dipasno kan kuwi kanan kiri ngono. Ah Kang Mas alon-alon. Alah wis to penak-penak. Wong ya kulino. Kok ra krasa mlebune. Anggur go kili tok. Nggonmu sing keciliken apa sing nggonku sing kegedhen? Ketoke kono sing kekamban. Kene duduk. Duduk manis. Tak Alah. aku Kudu guling. Kang Mas. Lanjut. Kondi meng. Wo slawas sanggonku. Mas ya tanganmu ra teko ngrangkul aku. Tapi aku panggah menyesuaikan diri, Mas. Aku tahu diri. Jan. Mung tansah leledo ya abote ya. Yo dirasakno to Mas wong aku nrimo sampean apa eneke masih aku gedhe yo kudune ditrimo. Ya gedhe terus lagi gedan lho bingung. Mah berarti sampean karo Ya ora ya tetep gelem nampani aku panjak-panjak itu Mas. Pak bisa kuwi lho yo gelem kan. Wah koyo ayu-ayu ngono to. Berarti sampean mau tenan karo aku. Lho ya gelem jadi. Iya. Gelem ora wis to. Aja gawe nesuku to Mas. Ora modele jan kemaplok tenan lho. Aku lho ora tau karo dalang. Masa? Tenan ora. Aku tak mencoba suasana baru. Aku udah kesel karo panjak terus. Oh, jan. Torok ya aku Mas.
Kita jujur. Kandi meng. Seliramu. Oh ya. Seliramu nate ngendika. Sampeyan bagus Kang Mas, rambute ya apik. Tak pangku apa piye? Masa sing mangku kono? Iki tak meneh awake dhewe ning air terjun ya. Air terjun. Sama lungguh ning ngisore air terjun. Terus Ya kelelep. kaya terkelelep. Gak Mas, aku tresno karo sampeyan. Oh, Kang Mas. Sikil Nyuwun sewu. Sikilmu util-util. Menika sikil menika. tak kira tangan lho, Mas. Sikile util-util kayak jahe drijine. Weh, Kadung tak gandeng. kaya pohong. Wae, on cecek. Entek Kaya natar. telondriwo. Tresno lahir terus sing batin. Mbak Mary, Mas Victor, Dalam. ini selain acara sunatan, Nggih. nika janjane nggih ngiras-ngirus Bu Lurah kalih Pak Santo niku mengeti ulang tahun pernikahannya. Wow, anniversary keberapa ingkang kepinten? Waduh, nek kula 24. 24. Nggih. Berarti hampir perak ya? Ya perak napa emas iki? Perak ya. Oke, selamat. Alhamdulillah. Langgeng. Mboten purun minggah. Tasih nenggani mboten to? Tasih negane mboten, Pak. Tasih. Tasih, Tasih. Ibu Kepala Desa kalian Bapak. Bapak nggih. Tasih Nggih, lega. tasih pinarak monggo. Menika. Tindak dateng panggung Bapak kersane. Monggo Bapak, Ibu. Terus. Kados kula kalih niki lho ngene grek iki lho. Monggo. Monggo Bapak. Bapak Santoso kalian Ibu Lurah. Monggo binarak mriki, Pak. Ibu Lurah, monggo kalih Pak Santo minggah wonten pepanggungan. Monggo. Bapak Santoso. Totok. Jane pun kula siapno lilin karek nyumet e. Ki, Ora kok lilin lho. ki lilin karek nyumet. Blek. Kuwi mercon ya kuwi. Sumbune ning ngisor. Cilik. Nggih pun Nggih, ngaturaken selamat mawon kagem Ibu Kepala Nggih. Desa kalian Bapak rupa Bapak. selalu sehat Amin. terus panjang umur rezekinipun kathah. Amin. Kuat ngomong warga Karangsemi dan Karang sekitarnya. semi. Nggih. Sekitarnya. Tulung ono Mas aku ngadeg nih. Lah, ayo. Malah engko keseret Aku seblok. kesadar sing nyemplung aku. Nyemplung onek sampeyan. Niki lewong nggih Kang. Nggih, Lewong. Nggih, minangkani pamundutan lewong monggo Nggih. Asta Brata Group Dadekke yuk. Yuk. HR Audio matur sembah nuwun. Matur nuwun Mas Matur Deni. nuwun. Ya. Mas Deni. Yo, lewong dadekke. Matur suwun. Nggih, gandeng Mas Victor menika elek-elek. Wah, iki. Elek-elek piye elek? Elek-eleki mahasiswa pedalangan to. Nggih. Jarimu semester pira? semester 3, Mas. Tenan to, jurusanmu pedalangan? Astu Isi Surakarta? Isi Surakarta, Mas. Iso gelar kudu iso gulung. Lho. Ora ketang sak kempiangan tuduhno basic pedalanganmu ning kene. Ngoten. Ah iya no, Alah. ditutune ben penonton roh kelebihanmu. Waduh, ngono to. Aku kok pekewo. Oke, wo. Ning kene jajal, ora ketang sak kemrangan. Tak cepaki wayang loro. Ngono. Njaluk. Dah. Wayang sing sak ukuranmu apa ya, Tor? Wis kuwi. Nah, iki Anoman. Anoman. Musuh apa ki? Yo cilik-cilikan apa ngono. Lu cilik-cilikan wayang kok cilik-cilikan. Ya sabrang apa ngono lho maksudnya ora kok cilik wayange. Sabrangan wis. Heh. Mari tak cepene ya. Heeh. Iki nganggo ganjel bantal ya. Ya. Bantal. Wis. Jan. Kene. Jajal. Delokan Mbak Mary. Kuwi mahasiswa pedalangan lho ki ngenyekmu. Lho, Jajale kok jarene mahasiswa iki kan aku pengen ngerti buktinya. Lah. Ngene iki terus dosane piye nek nilai? lah mikmu kok mbok tinggal lho.
Nggawono masa Anu, nggo. sampean- Arep idek wayang. Mike aja iki, mike sing cuwilik ngene iki lho, Mas. Apa wireless? Dudu Lah. enek sing cilik neh, luwih cilik neh. Apa? Clip Dudu, on? Ya bentuke ngene iki tapi cilik. Wah. Katekku wis cilik. Jane ya pantes lho lungguh dadi dalang pantes lho. Wah. Hei! Ucluk. Apa? Ora enek apa-apa dikeprake lho. Ya nyoba kok ya. Sikile sak wedang kunir ngono kok ya njejeg keprak kaya. Dah. Wadah. Suluk sik no disuluki sik. Heeh, jajal. Heeh. Kaya ngopo ben ndut. Jajal suaramu. Slendro. Lendro ya. Dak. Ngono. Oke. Apa ya? Ya kena to si grobol kang tumingal ya kena. Wih. Sikro bala kang tumingal Wah. prang campo samya medali. Ler tatet wileteng kota. Tayu anggung menguncang niti benjang yen sangat cimicil benjang yen sangat cimicil ati nyong ngedali wus Wah, suarane yo elok lho modele. Ya jaki nek ranggo blangkon piye to ki? kaya bulus melan. Tantangan le, Wah, ben kaya iya. dalang tenan. Walah dalah. Sopo iki? Lembuh kok ya. Apa ya enek lho tantangan kok embuh iki lho. Sopo ki ana pawongan ngaklat tengah dalan. Wah, wujudane kaya kethek. Waduh, dadah. Sopo kowe iki sanak? Wah. Golek pasaran le. Golek pasaran kok, Mas. Ya. Terus. Aku Kang jeneng. Balik takon sopo Kang dadi aranmu? Wah. Ditekoni kok malah genti tekon piye? Oh iya. Terus. Yo. Tepungake jenengku Tumenggung. Tumenggung Tirtaraga. Wah, dadah. Tirta ke banyu, raga ke awak. Heeh. Dadi banyu sing metu saka awak. Apa we? Keringet. Keringetmu. Balik takon sapa sang dadi aranmu? Wadah. Aku Kang jeneng Anoman. Anoman dasar kepara nyata apa? Glut. Ayo gelut yo, gelut. Lho mbok piye ngono? Yo glut. Kok kaya wong glut tawuran. Serepek apa sampah njalukmu? Serepek wae. Dedak. Oh iya. Sik. Tanganmu nek ndodok kok util-util. Tan ayo tangane separo. Ya. Nggih. Lakon apa ya, Mas? Biasanya apa? Mati dening aku. Oh, mati dening aku kowe. Wah. Sing nyinden ya bojone. Oh iya bojone sing nyinden. Wadah. Elok. Hei. Oclok. Hop. Dalang kucluk. Piye? Apa ya nek dalang kok pegel karo wayange terus ngadeg iki lho. Oh, kesuwen kok wayange gegeden Iki lho wayangmu apik. Ate kaya ning guyangan kaya Mas. Buka iki lho daganganku. Iki le daganganku. Oke, siap. Atus Wis, masaku wayang dibuak. Elok ajane. Hebat lho kowe. Hebat. Mas. Mutiara terpendam. Wah, tenan. Apa ya dipendem ae rasa ditokno. Omahmu ndi, Tor? Omahmu ndi? Kula, Mas. Heeh no. Kula asli saking Magetan, Jawa Timur. Wah, nggon brem. Enggak kok kulon brem. Heeh, kulone brem. Heeh. Nggih, Mas. Yo, kancane aku ngelanjuti permintaan. Oke. Masih banyak. Masih banyak dipinangkani, Mas. Pamujute. Mau musuhe Mbak Mary. Mbak Mary. Tak musuhne neh Mbak Denko. Wah, yo. Denko. Denko. Sing ndi piyantune? Loh, Denko merek apa? Merek susu. Bah, genah gedhi iki. Gendi. Sepoti cok. Sepoti yo. Yuk.
Wis. Wis to. Wis kok ngleter. Ngopo? Penak kok Banyuwangi. Kaya wong setel. Wong setan. Kowe tak musune golek tak musune sing gede-gede wit mau. Gede-gede, Bas. Mau Mbak Mary saiki koyo ngene iki nek. Jan, malah saya begar iki ya. Sing begar apane? Oh, syukur kowe. Awake. Kok Awak iso ngarani awakku begar? Syukur kowe. Kok iso ngelokne wong liya? Syukur kowe. Kok iso body shaming karo wong liya? Mudar kowe. Rumangsamu awakmu dhewe apa wis apik dhewe ngono. lah ya ora jane Jan. Ya ya. Lah ngono kok ngelokne kancane Ora, sampean ki yo Ora, ngrumangsani iso. ngoco. Wis ngaca aku ngaca kacane pecah kok. Ayundi Hah? jajan. Mbak Denko karo Mbak Mbak Mary Denko. Ayundi. Ayo jelas ayo. Sopo ra enak Mas? Lho, renek nyenyek. Aku masih gak mbok elem gak apa-apa Mas, tapi aku tetep tresno karo sampean. Aku gak mungkin randu ngono kuwi Mas. Aku Mosok? sayang tenan. Alah. Sampeyan tak manis-maniske. Mengko kepidak Mbak Denko. Oh, beda. Aja ngono sing ati-ati Mas. Apa iki? Lah aku bojo entek telu lho Mas. Yo. Bojo kok jajan. Ya ngono kuwi, mati. Kepidak. Jan sikil opo lho Jan? Kenalan to kenalan. Kenalan. Udah salaman. Salaman Mbah Jan. Iyo. Jan tangane jepal. Kenalan kowe. Jenengmu sapa? Kula. Terus sono. Kula Victor, Bang. Victor, pikiran kotor. Ah, ya ora mesti. Tergantung. Kadang-kadang bersih. Lho, remuk. Iki sinden yo Sinden. wilayah Gundang sini. Ngaten daleme mriki. Duduk ya ora Ndah. nduk rono. Oh, sarana. Oke. Nduk rono saktik. Sakti, sip Jan. Belok kiri ngidel. Ngidul kok ngidel. Penting ora balung kenci lho ya. balong. Dan kula pun lulus kok. Ini permintaannya Mbak Denko. Nggih, napa Mas Akbar? Gubuk asmara podang kuning tembang kangen monggo milih. Yo geti sing slendro yo geti slendro. Yo slendro. Apa ki? Bawanono sik Mbak Denko. Gubuk asmara ya ora apa-apa. Asmara ya ora apa-apa. Dibawani pucung. Pocong. Gubuk asmara. Bisa gubuk asmara Mbak Bajan. Wedok kok gento ya jane. Ya wedok to Mas. Wong kaya ngene kok iso. Ya wedok ya Mbok sing padha Kancane. kancane ngono lho. Lah iku ora padha. Apa ora padha? Wah, ora delok nek mlaku iso ngekeh-ngekeh ngene jan. Bangga kok. Bangga apane lho. Nggih. Yo bawanono. Ora ngono dhek mesti karo aku koyo ketok serik-serik Oh, piye. sampe sentimen karo sampean. Sapa to? Aku iki lho. Aku apa Victor? Kowe pula. Aku nyapo kok aku. Jangan meneng diketot-ketot. Nggih, yo. Kar. Ya, bawanono. Ayo. Kuwangen suarane Wah, aku. jan tenan. Kangen sarene. Sing bawa aku ya Mas. Iso, wis kono entekno. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sedaya. Nggih, waalaikumsalam. Sindir ngoget-genti to. Tenan kok wis. Lho ya uluk salam sik ta Mas. Oh, iya, Ya ben ketok nek grapyak semanak ngono. Sindan nek mantan kernet yang ngene iki suarane banter ya rambut. Yuk. Sugeng dalu Bapak-bapak. Iya, nggih, Menika sugeng badhe dalu. ngaturake tembang Gubuk Asmara. Ya, yes. Sakniki ya Mas ya. Yo, sesuk wis kukut ra enak apa-apa. Wah, jan saiki. Wayangane saiki kok sesuk. Yo, mangga. Yo, Get-geti. tenan. Nyekar nyengkur. Dawa Jan iso dawa kaya sepur. Kaya tekmu tar. Apane sing dawa? Hah? Apamu sing dawa? Ora nek Suarane. suarane Ya ya. landung ngono. Ketok kok njuwarake Mbak Mary koyo sing gulat-gulat koyo wis tau-tau. Lho, rumah. Sampeyan gak yo gong rabi to, Mas? Lho, Ya urung-urung. Lah iya. sik Joko ting-ting ya. Lah kok wis gatelen? Sik gatel iki kae. Wong kene iki meneng kok. Sampeyan yo gatel. Ayo kepaksa. Wong enake kuwi kok.
apa dibuat gua apa? Mana hadap. Ya.